Guru Bangsa.
Biasa, biasa aja dikasih ketinggalan kereta.
boten bis to, Pak. Katresnanmu ketinggalan kereta. Bisa macet. Bisa macet. Bane nggih, Bos. Nek numpak kereta macet boten nggih, Pak nggih. Tambal bane reneng. Boten nonton. Ora eneng. Benjang tak buka kula. Oke, lanjut apa nyarepan iki? Derek mawon, monggo. Lah bendera iki reneng. Pak Gade kemana ta aku? Ya jadi kan wis kaya kenduren. Ojo Sujono. Oke. Mas Pateng dikasih Ojo Sujono. Aja curiga. Oh, langsung oke. Dikasih Ojo Sujono. Kok ya kepenak men kok langsung. Aku sing langsung ngono kuwi kok jujuk. Sing penting ra mak rengket iki. Heeh. Di mana mak rengket. Aku wis ngaku salah. Kondro sanyatane teko tiramu ono wae. Nangis sing ati ingat disirami yo ben adem koyo dewi. Wis aja sujono, aja diserengkan. Sing ning dodo yo ben tentrem koyo di semono. Ronce-ronce malah dipenange wae. Kuwi sing elinge nganti tuwa kuwi sing tresno kowe. Nadyan ono padha sepiro Wis aja sujono, aja nyiksa rakan. Tresnane mesti sing ning dodo ingkang dirarepno yo ben tentrem koyo di semono. Ronce-ronce malah dipenange wae. Kuwi sing elinge nganti tuwa kuwi sing tresno kowe. Nadyan ono padha sepiro Ojo Sujono. Ronce-ronce malah dipenange lawe. Iya, Pak. Pupus klopo. Lho, si menggis-menggis ya. Butane rumadang ya mesti ya. Oh, mesti. Rumadang. Ijane request lagu kok curhat to? Curhat. Nah, mesti iki. Beda sing putih iki. Sik pundi? Kuwi putih iki lho. Ah, kuwi wak men blok nek kuwi. Kuwi pas tanggal piro jajar ya. Pas pertama kae. Heeh. Apa butane iso ngomong Mas? Ora kok cita-cita lho gemang aku. Heeh. Lho anu.
Apa kuwi? Oh iki. Bagian sing ngalah bagian Mbak Yaya iki. Aku Niki sih mboten angel lah, Pak. aku sih mayar-mayar wae aku. Monggo.
budal. Oh. Yuk. Ya oh, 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 ya oh. Oh, ay. Ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, oh, ah, oh. Ay. Ah oh, ah oh, ah oh, ah oh, ah oh, oh. Ay. Oh, ay. Ah oh, ah oh, ah oh. Ah oh, ah oh, ah oh. Ay. Oh, ay. Yeah. Ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, ya oh, oh, ah, oh, oh. Ya. Ah,